para sedherek sugeng pinanggih wonten renungan padinan GKJ Purwantara Jumat Pon 12 Desember 2020 kawaos déning Diaken Karni Pepandan Gandapala kanthi wonten ing Mazmur 156 ayat 1 dumugi 11 menika kanthi jejer rahayu utawi bingah. Makaten sabda pangandikanipun Gusti Mazmur 156 ayatipun 11 ayatipun 1 ngantos 11 ingkang makaten duh nyawaku saoso puji marang Pangeran Yehuwah, aku bakal ngluhurake Sang Yehuwah sajeku urip. Allahku bakal dak puji kelawan mazmur sajroning aku isih ana aja kumandel marang para panggedhe lan marang anaking manungsa kang ora bisa aweh karahayon manawa nyawane pecat banjur bali menyang ing lemah ing dina iku uga kekarepane sirna rahayu wong kang ndarbèni alahe Rama Yakub minangka pamomonge kang pangarep-arep marang Sang Yehuwah Gusti Allahe panjenengane kang nitahake langit lan bumi segara lan saisine kabeh kang tetep setya ing sak lawase kang njejegake kaadilan tumrap wong kang padha tinindes kang paring pangan marang wong kang padha kluwen. Pangeran Yehuwah ngluwari wong kang padha kinunjara. Pangeran Yehuwah ngelekake mripate para wong buta. Pangeran Yehuwah njejegake para wong kang tumungkul. Pangeran Yehuwah ngasihi marang para wong mursid. Pangeran Yehuwah ngreksa marang wong ngamonca. Bocah lolo lan randha padha disantosake maneh nanging dalane wong duraka dienggokake. Pangeran Yehuwah iku jumeneng raja ing saklawase Allahmu he Sion turun tumurun. Makaten sabda pangandikanipun Gusti. Rahayu tiyang ingkang nyuraos lan mirengaken ugi ngatosaken lan nindakaken wonten sauruting gesang ing sak dinten-dinten Maranatha. Para sedherek ingkang kinasih, renungan ing enjang menika nggih menika saged dipun wiwiti kanthi pitakenan nggih menika panandhang awrat punapa ingkang asring dadosaken kita boten saged ngraosaken karahayon utawi kabingahan. Nggih menika pangwuh raos rahayu utawi bingah punika perangan ingkang asring saged kita pirsani wonten ing seratan Mazmur kanthi maos sakeplasan kemawon kita saged mirsani bilih pangwuh supados rahayu utawi bingah punika dipuntelakaken boten namung wonten ing kawontenan ingkang sae kemawon ananging ugi wonten ing mawarni-warni kawontenan bingah punapa dene sisah asring kanyataning gesang ingkang ewah-ewahan nggih menika damel kita boten saged ngraosaken rahayu utawi kabingahan. Kita nganggep bilih rahayu
punika gumantung wonten ing punapa ingkang kita tampeni, kita darbeni, kita gayuh, asring kita nggantungaken karahayon utawi kabingahan dhateng punapa ingkang katindakaken tiyang sanes dhateng kita. Mongko rahayu utawi bingah punika prakawis nggih menika pamawas ingkang kita pilih kangge mirsani gesang kita padintenan utawi pamawas punika caranipun mawas kita menggaing kanyatan badhe mangaribawani karahayon utawi kabingahan kita wonten tiyang ingkang boten saged rahayu utawi bingah nalika sampun kagungan dalem saha titian nggih menika mobil menapa lan sanes-sanesipun nggih menika saged dipun wastani tiyang ingkang sampun kawontenanipun ingkang berada nggih menika amargi namung piyambakipun menika sampun gadhahi titian utawi griya ingkang sae piyambakipun menika boten saged ngraosaken kabingahan amargi namung nggatosaken utawi nyawang lan mikir-mikir sak dinten-dinten mikir cicilanipun tuwin pajek ingkang kedah kabayar. Wis manunggi wonten tiyang ingkang saged rahayu nggih menika saged ngraosaken rahayu utawi bingah. Menika sinaos saha piyambakipun menika taksih manggen griya kontrakan saha namung gadhahi pit motor ingkang boten sae sanget nggih menika piyambakipun menika raosipun kathah raos syukur amargi badhe nggalih dhateng adeking brayat ingkang dipun tresnani nyatanipun nggih menika ugi karahayon utawi kabingahan tansah wonten nalika kita saged ngraosaken pamawas salebetipun nglampahi gesang nggih menika perkawis saha kasisahan ingkang saged kemawon kalampahan ing gesang kita menika gilir gumanti perkawis punika limrah kemawon nggih menika ngiseni gesang kita nggih menika tanpa kedah ngicalaken raos rahayu utawi bingah samangka kita kagungan pamawas ingkang trep nggih menika sabdanipun Gusti ing Jabur Mazmur 156 ayatipun kaping 9 ngantos dumugi 10 menika ngraosaken bilih pangwuh utawi pangwuh kangge rahayu menika kangge bingah menika dipun talesi wonten ing kesadaran bab Gusti Allah ingkang sampun mranata gesang kita kanthi sae. Gusti Allah kita punika Gusti ingkang nitahaken langit, bumi saha saisenipun sadaya. Gusti ingkang setya ngantos salami-laminipun. Gusti ingkang njejekaken kaadilan, Gusti ingkang nyekapaken saben kabetahaning gesang, Gusti ingkang ngluwari tiyang sakit saha nandhang sangsara, Gusti ingkang mbelani tiyang leres saha njagi tiyang-tiyang ingkang kasisahaken nggih menika kanthi ngengeti sinten Gusti Allah kita punika saha punapa ingkang sampun
tansah katindakaken déning Gusti wonten ing gesang kita punapa boten saestu pantes kangge tansah rahayu utawi bingah punapa boten saben dinten pantes kangge dipun syukuri amargi Gusti Allah estu-estu makarya kangge nyartani kita. Sugeng ngraosaken pamawasing gesang saben dinten supados kita tansah saged milih rahayu utawi bingah. Amin. Sumangga kita ndedonga wonten ngarsanipun Gusti. Doa Rama sembahan kawula, puji syukur Gusti kawula ugi tansah paduka emutaken lan ugi paduka saged paring kabingahan karahayon dumateng kawula lan saestu kawula saged nyinau sabda pangandika paduka ingkang sampun kaserat wonten ing Jabur. Kala Pangeran ing swarga pandonga kawula menika kawula njakaken dumateng Gusti kawula ingkang dados juru wijeng kawula ingkang gesang. Amin.